Madang sarapan iki tempene wis sak baskom gitu. Anget pisan nggih gurih paling enak sego pecel ora menul-menul segone menul tenan iki mang cocok karo lawe dongso kulupane dongso kuwi karo weleh seneng aku dongso kuwi keningkir tempene wis aku dongso kuwi omonge wong-wong marai boyo alhamdulillah sehat terus tempene alhamdulillah sehat terus sing penting atine seneng pasti sehat jan sehat. Iki nasi pecel enek wale ora enek SDN Pelalangan 1 jenengan Ponorogo ya to. Sekali bakule ayu bakule jan bakule ayu tenan tapi jaman dhisik. Saiki wis tuwek tapi sing penting sehat ngene Mbah Jiah nggih. Nah, iki sego pecel Mbah Jiah jan enak tenan tak akoni segone menul-menul, tempene anget gede-gede sak meja biliat kae. Jan tempene oleh loro ya to. Sakmono ki 6.000 wis wareg jan. Jan wis wareg tenan. Iki murah meriah wareg gak ya enak wis. Pokoke sego pecel ra nek wale-wale. Wis madang.